Cok. Bela, iki, merke. Wah, keprok watu ndasmu. Si. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Pak Prabu sampun ngados mekaten. Terus mana? Pak Prabu. Kulo ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen teng mbajar. Andiku di, andiku bocah berasa. Maju kene kok maju ya wani kok bajake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wawarisa ora. Nama mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kowe. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah, urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirimke kowe kae. Wah, asem iki ora. Antuk kala jekek. Iki apa iki? Saka panci jireng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokot ke tikus wirak ora wedi. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong Gong, kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta. Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Purwuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar sepapan, Begawan Durna, Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur, truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Hmm. Kowe tak takoni wae kok, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nyo kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas. Sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone.
disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Kusik-kusik, kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomel? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi kena 234 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso rokok, ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Trau. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku kira tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki gohe piye? Lah kowe juga dicek kok ngene. Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. Sakit mau 100? 100 100 orang 100? Orang 100 mundak diwe po 500? Aslinya 500! Aku ratu kei aku loh, sing jaluk siapa? Hah? Wera awet diri Kurawa tak? Kena balik kena, Kurawa tak tandangannya aku ngesak di 500 ya rosa-rosa awet dia lu kok memperkara ngesak di 500 kok rosa-rosa awet dia cah kendelingan neki yang penting dia sangu. Nah mulai kan tandangan ini Kurawa. Iki pilih terusan. Nah iki perkara kowe iku dedet aku jajaki ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggrek kowe mlebu angkringan. Aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe ning jaba sik. Oh ya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh. Terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh ya. Aku nek ditakoni sik mbayar sapa? Sing momo nek sik mbayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah kowe nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasaku kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah genah lunga. Aten aku kepruki bakule, kuwi wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Iya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi ndang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau. Mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, lha aku, aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ah nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani sekaloro. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nista, matine wong bunuh diri. Kowe ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa nang mersake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru, kleru. Mak tratap aku. Oh, aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ha, wis sapa sing ketok? Arep mboyong ae ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukun iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e.
Memang kon perangnya mau siap. Ya, nek do tekan ngene takoni niate opo nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesthi ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan ngene dhewe. Ha, engko ora tekan ngene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya omong runanggana magawya gelarira wangwang jen nyoto ngendikane anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rek Yanapati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ah niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sang ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep ngopo? Maju kene kok, maju ya wani apa jake ora. Ngarep ngopo? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep ngapa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa wawarisa ora. Nek mung mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah, urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heh, tak kirimke kowe kae. Wah, asem iki ora. Tak pangan anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Hmm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kok nyekel kowe karo Petruk. Wlho tenan ra, Tru. Heeh. Ki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padha nyekel aku padha aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester. Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngono kuwi ngono ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, ngati-ati lho, Mang, ngati-ati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya sing mburine. Gong.
Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangenapak, nampake kula manut. Wani arep rewo sing tak wedeni apamu. Petro ora minggat suara aku tak kendara dirintani karo Marwo. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong dolo karo Marwo. Garuk Bendoro para Ah!
suwati jajaran suket tadi bawah yo. Pecelo iko aku blek ablek kula wecak iki dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wajo sing pabaratan. Lajeng hayo duwa gati. Pengiran pati negara kesiya kadhang soto negara kesiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Tiwas sampean bengok-bengok. Pengiran pati Gustina. Tak antil pisan mudhar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekaning pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean yo kudu ikhlas tekaning pati. Jebluk jajal baraka. Hayo. Ejian. Jadi gini. Tiba-tiba aku bocrot bocrot gue. Tiba no. So nganti babak kulitnya Petro mengguru karo gue selai tahun. Wow, pabel. Bocrot. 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 Antuk kalau cekik. Ya apa ya? Soko maci cireng aku kue. Yut. Yut. Ora apa-apa edan. Cokot ke tikus wirak. Ora wedi. Ayo cokot ke. Ora apa edan. Cokot ke kodok. Kodok kerok ini nak didemek marahi racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Hus. Hus kowe ora wedi. Lho kodokku. Kowe dia. Wis setek. Usakane sih ora. Wis setek. Aku wis paham. Durung gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae polak wali ing jaman ageng sing maha kuwasa. Hooh. Wah, jan. Okeh banget iku Kurawa Glong aku nganti gembrobyos. Iki urung sepira wae ana sak pirangan sing urung maju ae to. Ayo. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mameng Kurawa. Ngene Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman. Salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hes kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndudut kok ya cethile ra jamak-jamak kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya truk degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprukne matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramrata, sing ora keimbang yen padha-padha kae.
gajah kula man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Mungsa Petruk kok nganti kalah kene aku isin. Petruk ki ming pono kawan, Petruk ki ming batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhipun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dimlekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata, inggih paman. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul, gajigul. Iya Dur, lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk kalau Bagong mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk kalau Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya kanggo ngopo? Kala jengking niku nek gelem ngentup. Wah! Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel udel lho monggo man. Ha iya. Udel kula entuke kala jengking kodhok kelok. Kula beto kula templeke kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane bersih sampean man. Loh. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblit. Kula jajasi lah kula dibleseke tek lepak niku kula dibantu ora kapake. Wis pasrah mawon bagok. Wedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku robles. Kalah. Kalah, Bang. Kowe iki kadang nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem. Anyan kandhan-kandhan ate ngaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak-watak. Watu titikan. Citraksi, keman. Maju po. Memomong. Memomong suwe apa man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Niniku wong ora duweni ku ming wong kere. Heeh. Lala. Lha kok wani karo puku Kurawa niku wis jejejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Apa padha karo niku kepengen angok-angok sapi teng neraka jahanam. Mangkata aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngene kowe omong ki melu sesek e. Ku aku wis mikawan. Petruk edan kowe. Uwani karo sesata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi.
Gegat aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngongo-ngo brabrek Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong apa? Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat dhewe. Sampeyan mriki ajeng napa? Loh, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe ngelabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange petuk. Dualange goblok. Petruk kalah lo citraksi, ini bubar kabeh, sepi. Terus orang-orang wong delok, luwe-luwe sing di rumah kagel, ora diundang wayangan meneh. Sampeyan neng kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak, do keplok-keplok, sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Tadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo citraksi menang nek citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange di alam malam sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang-njang njaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Hmm. Ku kula kandhani nggih, Mang. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro. Petro omong kali kula. Ndara citraksi. Sampeyan seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampeyan saiki bali. Lho kok ngono Petruk? Lah iya, mergo nek sampeyan menang kalih Petruk, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo dembengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Heeh. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dhek. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citrase kok menang karo Petruk niku lakon apa lo tak takon. Ya ora ana. Mula
tinimbang kulon jatuh si Petruk, mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh, aluwung kulon ngalah, ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalan di seluruh dunia. Ya, ya. Ya, ya. Begitu? Ya. Paham? Paham. Ah, kukulo tak ngaso. Ya. Kulon ini apa anaknya, Man? Nah, iya. Lulul, bener tak? Bener, bener. Bambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wah. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti pro. Wes. Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak kali tanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kukula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa, nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa nang kotak ra iso main. Pun mboten mawon. Oh, sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suara nanti. Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya, iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati dun. Dun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa. Nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal-kroncal. Wongedan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wangi dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa selawi taun. Wedan. Cangkeme. Ngomong lewat risa jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikake kok nyo, guys. Kendhone wonten iki nyo. Mbangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatani nyo. Lho. Gondodo apa nyo? Gondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa lho apa. Engko ki ana omong. Nyo, jotos kok. Ayo ya aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Nyo yo. Oh, we gondodo apa? Nyo yo. Mburi ya kena kok nyo yo. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Nyo, lho dimatke.
kaya sing rada suwe lho. Oh ngene iki jane mung suwe matke. Ya lho. Iya iki ya. Ya ya. Muri wae ya. Kaya kula niki ya. Iya ya aku ya wani ya. Ya isih ayo. Ayo areng apa ayo. Muri wae piye ya? Muri ya muri. Ya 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 ya. Ah kendel e wadah we. Ah, ngene. Yo, ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau. Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampean bendoro, pecah sirahmu. Weh, mau sak buanter, buantere. Matno sastro jenderalmu, atakan adi jaya kawi jayanmu. Ampun nganti tumpang soh. Mungkin dak, sisip. Yo, pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Mudar weh, mudar ora apa-apa. Weh, Duan. Wah, medicil meripate. Weh, kimu metorai. Ora. Buyer, ora. Sangkas, woi Duan, pamer tenan bocah iki, gagar otak kowe, men. Kono ku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mutar. Rapopo. Kowe dan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ra. Ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku meng cerita kok. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Wong diagama iki apa-apa iki mesti bismillah sik. Ora ora diagama kok ya. Oh, nya. Ut. Hei. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Coba ora ana tungseng. Mesti mendo. Coba kowe wis bisa. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik, Tru. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Mriki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Op. Ora apa-apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki pisan. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Oh, saya kuatir. Ayo! Iya, aku sikit ini toto-toto kok. Ayo! Iya, aku sikit toto-toto. Ayo. Wah! Mudiar. Apa ya, kuih, gong? Plempem banyu. Sekocor-coran. Kok mabir, men. Kapok mau kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo. Jatahmu saiki. Ye. Si, halo. Wo. Le ndasmu. Aduh, sirah diceneng kok diantil sak kaya.
dursa sama nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan biar kula sumangkah. Pripun, Bapak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagong dipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dateng paduk anak Prabu Mandura. Wah, guguk arepe dipanus maning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat gretek. Luk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lah totok mudar. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Eh. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku ta? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku ta? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ra ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petruk, Bagong ora minggat sing karo turate kretek nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Nek muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Sehe, kowe iki reng kono. Kowe kakangku wae, Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi, aku kok muni-muni mundur. Ya oke, ra apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko ki wis dipethuk karo widodari. Wah, wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Nek njuk dite. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ana. Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Gapurmu ra. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Kok mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Eh ya.
Truk. Hmm. Titip dompet. Oh iya. Kayak nopo bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulai telung dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning yo nek iso aja gong kowe adikku kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati ya ta. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora yo, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 5 sasi sik koma 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kena-kena. PN-PN gagelaken. Waduh. Kena nya. Yo. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Padake ora ngerti. Heeh. Ha. Wis lulus, jelengkan lulus SMA. Daftar noneng perguruan sing aja patiyo tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftar noneng perguruan sing ra patiyo tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Okay. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik, sik. Kae rae statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Juk kok tak doleneh ya. Wis cah nekat tenange. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Nganggo gelang barang iki. Truk. Hmm. Bela iki merke. Hey, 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 hey. Wah, keprok watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki men donga ta to? Samban karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun sunan nonton cek, Tru. Goleke pusaka aku, eh? Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya, iya.
Yo. Pusaka kok apem? Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Yo. Kowe tau weruh ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana entro, wis terserah apa. Pedro, Pedro kandung malah wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu semua. Orang noy gong, watonya noy, bambu runcing. Ojo ojo, bambu runcing. Aku yono hari cilik banget loh. Mula gula igareng mana ngerekosa. Yo, yes, anak niki, kelam yo iki, rak kelam yo iki. Nah, lumayan nih. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentuke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon maring jangan sekian bawa iblis anak iblis kenggonan menungso kuali kuali menungso kenggonan iblis ini watak menungso orang iblis kenggonan menungso kuali kuali nulun yang guri orang panos maring jangan sekian bawa iblis anak wih jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Petro minggir abaca ndasmu. Oke okay, oke. Okay. Sapa-sapa dukan. Ayo, bayang Dewa mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Lek aku kok ngedep kaca iki, we. Wih. Ayo, amo sura merata, jaya merata, jaya di meja. Wah, setan, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki? Eh, aja ngawu, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. So. Wih, cangkemu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli tak ana bodho. Kowe Bagong. Ngomongin dadane Bagong si wujud Baladewa Alugoro kalakon gretek tengah kurban nanti. Wih aja lah. Petro. Petro. Wah, sio-sio tenan tadi sini. Tadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo Dewa sing kae nggawa alu, Pintro. Aku golek nresung.
Kulake lesung. Kulake gaman terus aja sembrono. Kewes mangkat. Oh nggih, wis tak kandha. Wah, jan ku tandange dapi-dapi cewek. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembro blas itu orang-orang bejane totoh nyawa e padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iku cagak gendera iki. Iki lho, kaya ngono. Ha, ngono. Ikat ana. Ganggu wong ngombe es. Nek bayar urung e? Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jama-jama. Omong ro bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 e kok apa-apa harus dituku lho. Iku sih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ha ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Eh, ndang ngono. Ayo, bola dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kok jur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe, Pak. Lho iki nggawa genter ngopo? Hocah. Wutecah wong. Wah setan iki Bagong ngisen-isen aku tenan iki. Iki nek ditonton wong ora bola dewa polahe kaya wong edan. Ah wancu. Wah wah wah. Wancu yo wancu. Wah mutar wae. Oh Prabu sampun ngados mekaten. Kresman. Kok Prabu? Kula ingkang rayipun Kresna. Ha, jagen dewa Bathara. Andiku di, andiku bocah berasa. Kula aturi sareh ora Prabu. Iya, iya. Saren, sareh. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndara Manti. Wise. Eh, Prabu aja ngekuk-ngekuk koyo ngene iki. Sedherek sih. Inggih, Kakang Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Inggih. Inggih, inggih. Kresna. Kula nenten karing dawuh. Kula aja percaya. Kowe aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Nggih, nggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Kuwi lah Dimas Setyaki. Nggih. Kadang yang pun kakang garbo noto. Garbo rusi. Edan. Wah, bengi ki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye, ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing ndang karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe.
Koko Prabu, sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun kateng nyuwun pangapura. Nggih, mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu, bolo dewa. Biye! Salah setunggal. Iya, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karemu, karep sing aku apa karep mburimu? Aku gah kaya ngene iki. Kok Prabu? Iya. Badhe wonten atur saking kula. Ana apa ngendi kok apa? Nalika semanten kula pinanggih kan kowe ndang loro temon. Ho, terus Endang loro temen kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Mulyasmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang loro temen nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing Endang loro temen wonten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho. Jaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kakang Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86 Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan, kayu klepu dewa daru gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan loka nonto tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa bagus. Menika mawon. Mandiranang kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kaya klebu dewa daru gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Pangombyong dewa bagus. Gamelan loka nonto tinabuh ratu sewu negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi. Oh. Wah, yo yen adan sak tenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten kanthi Koko Prabu. Yo Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Baladewa Narpati tuwin areswara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi. Ong ong ira wang-wang. Ong Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikanmu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri.
Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten Kakung nggadahi pepanggil, temanten Kakung nggadahi rerubo. Rerubo menawa rerubo ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Walah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten Kangkung dibeksani wanara seta. Kethak putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdindi Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Loh, kok ora bola Dewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salin piye? Lah dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Marah aku tulungono gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet-prepet. Kula ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le salin piye? Truk. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Kene ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 nggih susah ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku le salen piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora sanda tak kuatir tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke. Manten lanang kudu nitih gajah ing wisata tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdindi Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake Sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, eh. Pun bayar sih. Heeh, cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to Petruk? Mboten. Bangetan kok kowe iki. Cangkeme. Manehe krungu iki lho. Isin aku. 500 go rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Wis semen ora kok go rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Ningko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Bedro wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho.
Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ponokan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaei Bagong mboten. Nyong tampan ono kowe dhewe peken dhewe, nggo jajan dhewe. Eh, mulai. Aku, hus. Uwes kok. Kowe urung? Moh. Moh ya wis. Ngono iki kok paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucide Parijodo Kencana murine gamelan Lukananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucide Parijodo pengerite Dewa Bagus kali gamelan Lukananta kali anu nggih ratu sewu negara. Heeh. Sing nabuh? Iya. Jendane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Pareng, iya ya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dosa jendane. Engko rak rene meneh kae. Wong mung arep njaluk dhuwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah? Ilang kabeh. Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot kuwi ora. Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati, Bang. Nggih. Ya tenan, Tru. Ya.